panjenengan. Sinuwun sawetahipun katentreman wonten ing kraton Kediri. Kula kinten boten nemahi betul. Kajaba kuwi taman kaputren. Uga ndak pasrahke marang panjenengan. Oh, ngenani Gusti Putri gaya. Iya. Amit kula ingkang sowan paman. Raden Wijaya. Sang Prabu Jayakatwang. Wow. Monggo menawi panjenengan badhe merjaya dhateng Wijaya. Nanging saderengipun kepareng mugi kersa panjenengan nampi nawala saking ngersanipun Kanjeng Rama Arya Wiraraja. Sih bejo uripku. Kinanten lawe banjur ngaturake nawala. Saka Kakang banyak tinggi Kakang Arya Wiraraja. Katur Yayi Prabu Jayakatwang kanthi lumantar nawala iki pun Kakang nuwun marang panjenengan arsa paring sih kawelasan marang anak keturunan Wijaya Lawu saka pun Kakang Adipati Sumenep Arya Wiraraja. Jaya, ingsun nantu marang sliram wani ngancikake ning wewengkon kraton Kediri. Sepisan aja nganti ngucik bab garwamu Gayatri. Uga ramamu Prabu Kertanegara. Lan ora bakal wani tumindak mumungsuhi lawan Praja Singosari. Ya, yen pancen kaya ngono, ingsun barang paring kanugrahan marang sliramu. Sliramu arsa ingsun paringi alas tarik. Aja nganti nyuwun sabiyantuning prajurit saka Kediri. Sampun gamblang rah maca pareng nuwun tambahi pangestu. Marang pangestu. Bakal kebunda semuanya Prabu Jayakatwang. Nggih kemawon. Nyuwun pangapunten saderengipun. Sampunipun Sinuhun Prabu nampi nawala. Iya, iya. Saking banyak ide. Nggih Arya Wiraraja. Lajeng luluh penggalih panjenengan kapara maringi ganjaran alas tarik dhateng Wijaya. Napa sampun dipun penggalih saderengipun? Kakang ngerti ana patih kebundaran dadekno kuning. Persasat Kakang banyak ide yo Kakang Adipati Sumenep Arya Wiraraja. Kae wong tuaku sing bisa nyelametake nyembung jiwa lan ragaku nganti aku darbe kamukten ana ing Nanging pangapunten menawi kula keladuk tata kurang itu. Kula ngatesaken menika namung dana-caranipun Arya Wiraraja. Kepengin mangsulaken kajayan wonten ing Singosari. Menika pemanggih kula. Ya, yen pancen kaya ngono, yen adoh kepara cedhak ana yen cedhak nganti tumindak candala mangsa borong sendika dawuh.
Badhe boten wonten apa-apa to. Untuk dalem sewu. Lho estunipun panjenengan menika tresna menapa boten kalian kula? Mestine kaya ngono to dia. Ning bae tresna nek sampun kersanipun malih. Kaya kesambet apa piye kok Nggih ngendikanipun menika tresna. Nanging dipun caketi kemawon menika boten kersa dos pundi cobi. Tresna menapa boten? tresno. Ana tresna kula dianggo. Mengko to. Ora aku bakal mbacotke nggonku babat Kalastari. Boten panjenengan iki ngapusi. Panjenengan sok kala mangsa niki ngapusi ra iki. Jare tresna jare kapan nanging nyatanipun menapa? Mengko dirembuk yen to wis rampung nggonku babat. Nah, sautara siramu ngasul wae dhisik. Nek panjenengan boten kersa kalian kula, nggih kula tak kalih tiyang mriki mawon. Ora pareng kaya Ana boten kula tak kalih tiyang mriku tukang kendang mawon nggih boten napa-napa. kono, ejak kono tukang kendang. Monggo pun ladosi ya. Sliramu ngasul wae dhisik wae. Kaya suwonten pundi Lah kan? ora ana papan panggonan sing ayu sing yo. Menawi ngaten nggih dipun teraken to kan. Ora bisa to ora babat kok. Tanjeng ngaten menika kok ngendikanipun tresna. Boten pitados. Mengko dirembuk meneh. Tapi boten nggih dipun gendong. Boten dipun Uti mawon. Bedo monggo. Bedo. Mawon. Ngoten rak sae. Manja. Nggih. Kakang lawe lan hubungan kakang nggih. Monggo menika papan ingkang pas dinten ingkang sae kangge miwiti babat Kalastari. Ngoten nggih. Monggo dipun Monggo pun miwiti mawon. jebles kados dene Kraton Singasari lan para semanten. Nanging rak sak mboten-mbotene sampun pantes. Nggih. Ning ndadosaken bingung lho kedawisipun. Napa menika kula paringi tetenger Kraton Tarik mboten pas. Alah, kirang mathuk niku Menawi panjenengan gadhahi pemanggih ngeten mawon. Jumbuh kali lampahan tadi kula babat alas tarik. Sedaya para kadang-kadang sami babat. Sami nandang kaluwen. Sedaya sami pados dedaran. Ing mriku manggihaken kawacan. Tiang kathah mestani woh kelawau woh mojo. Sareng dipun raosaken rasanipun pahit. Nah niku menawi ngaten rak gampil anggenipun ngengeti para putra wayah ing benjangipun menawi ngaten panjenengan dados pasisyen nggih. Papan menika badhe kula paringi tenger Mojopahit. Mojopahit nggih. Wah, kurang ajar. Gawe papan. Kegendah edilan ben. Iki arep ngembali kraton ing Kediri. Wonten saged. Kedah pun buparangan. Jebul gedabrus tembung. Paman Jayakat, Pak. Alus tembung ning pengarepanku tak paringi kanugrahan wujud alas tarik. Saiki banjur pewangunan iki pendhapa kang mempel kaya dene kraton Kediri. Pares jalaran kula nggadahi pangangen-angen mangsulaken kajayaan Singasari rikala semanten. Bubari, Boten saged. Lawi Bubari. Soramu sapa? Lawe. cetha kilip wonten ing Mojopahit sampun sewu. Lajeng sinten ingkang pantes lan kuwawa jumeneng Ratnata wonten ing Kraton Mojopahit?
Jalaran panjenengan kalebet pedrah Singosari nalika semanten jumbuhaken dhateng panganan panjenengan langkung rawuh panjenengan ingkang lenggah wonten ing Dampar Gadi. Apa kaya ngono? Menika leres. Nengaten Sembuh kalih pengangen-angen benja menapa saged mangsulaken kejan wonten ing Singosari. Pokok panjenengan pun sekseni nggih. Panjenengan pinangka pasiksen. Wedal menika kula badhe tambah jimat asma. Prabu Kertarajasa Jayawardana. Pagelaran bakti kucara sampun paripurna.